Halo Mas Denko. Mas Denko, Mas Wahyu. Mas Denko iso nirokke suaraku ora Mas Denko? Apa sih? Ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen. Pripun Mbak Prasehat? Nggih, pangestunipun. Ya jikir kemampleng. Gemoreng. Lan iki sinan nggih Mbak Pras. Mereka dipanggil kembali. Oh nggih, oh nggih. Darumnya nggih Mbak Pras. Rondo kempling, das mundi Mbayu, das mundi, yuk, rondo kempling. Transfer di toko dari sakit itu. Kuaci kemis. Kuaci kemis. Karo ceng pejus. Karo disponsori karo NR Extra. Mbak Prastiwi. Sugeng dalu Mbak Prastiwi, milu jeng dalu. Mangga Mas Petro. Pak Tumiyono. Oh, Pak Tumiyono saya Pak Ten. Nggih. Wong dunya. Wong dunya. Monggo, monggo. Monggo anak-anakku, monggo-monggo. Wong dunya. Jangkanya nggih, Pak. Oh, ayo monggo. Iya. Monggo, monggo. Ya. Atas, monggo. Matur sembah nuwun Mbak Pras, matur sembah nuwun. Nggih. Santen kula lagi serak. Karena pinten-pinten dereke dalang kesan. Ngapunten nggih. Nggih. Monggo sih. Saprae iki grepean kemarin rusak pita suarane Mbak Pras iki. Monggo nuwun nggih Pak Dalang. Dereng sepul nggih. Lho. Kok kaleh wonten bike Pak anu Mbak Pras? Wah, matur nuwun yo. Kaya ketemu jare ayu. Oh, 500 ribu dari mana? Lagune nyuwun. Gembus asmara. Ayo,
Mbak Tatin, monggo Mbak Tatin. Tepuk tangan penonton, tepuk tangan. Wah, Mbak Tatin. Apa Sugeng. Sih? Apa sih? Mbak Tatin, dalu. Apa sih? Males aku. Apa sih? Nyuwun apa Pak Dalang? Lah iya apa? Pengen lagu apa? Sak bisan sekolah nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih. Apa sih? Jadi apa sih? Apa lagunya? Pengrawitnya apa Pak? Apa Pak bisa? Apa sih? Gembus Asmoro. Hah? Gembus Asmoro. Gembus Asmoro dados. Dari ini. Kae iso. Gimana sih Lek Wondo? Sebentar, ini Mbah Wondo ini kan itu Wondonya. Lo kok Wondonya? Halo Mas Denko. Mas Denko, Mas Wahyu. Mas Denko iso nirokke suaraku ora Mas Denko. Apa sih? Mas Denko coba tak tontung, tak tontung de. Ayo. Ayo. Coba Mas Denko. Tak tontung de. Tak tok den, tak tontung de. Tak tong dentung. Wonten pamundutan malih menika. Wonten pamundutan malih. Kutut manggung. Kutut manggung. Nggih. Ngapunten kutute. Bawa, bawa. Amung ngersakaken bawa kemawon. Oh, bawane. Nggih. Bawa mboten melu. Oh. Nggih. Wis dilekek. Lagi viral, naik tahun. Jaipro Junior nembe dahar. Lajeng menika Mbak Prastiwi nggih nembe ngaso, menika Mbak Prastiwi nembe ngaso. Mbak Prastiwi. Pripun Mbak Pras sehat? Nggih, pangestunipun. Kaji kira kemampleng. Gemoreng. Lan iki sinan nggih Mbak Pras. Mula dipun timbali. Oh nggih, oh nggih. Darmi nggih Mbak Pras. Timbali sing nanggap. Nggih, menika Darmi yen badhe dahar. Kanca-kanca Darmi menika dipun lajengaken malih. Matur sembah nuwun. Para-para ingkang sampun rawuh paring kawigatosan dumateng Mas Gading, Mas Gadang. Menika persiapan kagem ndang. Ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen.